Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki ceritane iki arep bubur lele Jadi Gus. ning Wilangan. Oh. Wilangan. Dari Wilangan. Wih, Karo sapa Piye? iki? Iki piye kok? Wis iso jupuk lele ning Wilangan iki ceritane. Oleh sapa TikTok bro. Aku yo delok live lah mengikuti wonge. Ngene sapa? Ini Mas Budi Kreator. Oh, Mas Budi Kreator. Iki yo pengusaha lele ning kono. Oh. Pengusaha lele. Lah wi berhubung wong live aku komen, ya komen lah intinya kan akeh to. Aku tahu. Terus tak DM mau balesi main nomor BA terus lanjutannya waktu mas nanti kesini aja tanggal apa lagi diomongi hari ini. Oh. Berarti mbok jupuk karo Kipin. Ya tau tak makanan tadi lho esuk. Kalau aku kayu Ya ben yo tau diparani cah nganjuk tak pro nganjuk sing nganjuk. Oh, proses nganjuk ya. Cah pro. Sak Pro. Ya tahu. Tengok TikTok-e wi enek, dia yo duwe konten dulu tapi wis jadi konten terakhirnya upload-e 2 minggu lah. Oh, lagi berarti ya. Tapi pengikutnya akeh. Kreatornya akeh. Nah, TikTok ya akeh. Iki beda lu pengen kru. Iya tau. Kayak tak kira lele ini. Enak-enak yang jelas di pin ya. Iya tau. Iya. Nek ngebuka pin ya. Ya. Ya, kok njaluk kok ya. Yo. Ini 5.000 lah piro ngono. Soalnya dikai ngono. Aduh kene Ini Wilangan ya. Wilangan Sauban ya kok. Setengah jam sak jam. Wilangan Kabupaten. nganjuk kabupaten. Nganjuk paling barat. Oh iya, Bang Barat. Nganjuk perbatasan Kabupaten Mas. Terus, Bang, ngono. Lanjut. Lanjut deh bos start. Nah, aku lho bos ceritane teko kene iki Bodi jenenge kok. Daerah Wilangan. Daerah Wilangan, Bos. Wilangan. Saka Wilangan iki arep marani apa lele kok? Iya. Bibit lele, Bos, kok Wilangan iki direwangi Telagan Wilangan lho, Bos. Ya kira ora omahe iki nggo. Bos. Ayo rono sik aku. Oke, Bos, ki perjalanan aku, Bos. Wis. Nah, ora ki. Bos. Tinggi. Itu iko. Ora to. Nah, aku bos ceritane teko ndi kok Wilangan, Bos. Waduh ae. Ku bos lele ne, Bos, ternak lele, Bos. Mas apa kok jenenge? Mas Budi. Mas Budi, Bos. Mas Budi, Bos, ternak lele. Oh, iya nih lho. Kurang kolam iki. Ayo belum nih. So. Bos lele nih, Bos. Makanya men ya. Ini seger. Njaluk sing gede lah. Bos iki sing gede lah, sing dipakani lho. Ini gede, Bos. Ini bisa nih. Iya. Betul. Biasa ku. Oke, Bos, Mas Budi, Bos. Wis tak panen, Mas. Dipanen kok Oh sing dipanen kok orang kintalan beli dulu. Itu langsung mengkintal ya. Itu udah gue. mau caruban. Nggih. Wis lagi. Anu apa ngeplok Mas YouTube.
Soalnya ini kan ya kayak ya gitu. YouTube kabeh nggak? Itu YouTube ya. Itu karo YouTube ya. Itu Itu bos wae panen bos bos. nek anu nek shot yo ngawut terus aku. Panen bos. Lele bos. Lho bos wae panen bos. Wis loro ki bos panen. Tempatnya Mas Budi bos. Wilangan. Lagi sak kilo nih sini bro mas ini. Pitu. Si pitu. Iki lagi terbaru kurang. Enggak sama nih kurang ya. Pakai tenggo. Ini kurang. Ini 15.000. Ini belum play. Betul. Ini cilik-cilik ini. Panen Ya panen ya iki to. Dia tak video dulu. Terus lah. ini video apa enak anu dialog ngomongan. Ya karo omongan biasa. Iki tak dikno ben suarane krungu. Gak apa-apa Mas iki karo Ngono ae. konten biasa ya, biasa ngene. Soalnya biasa ngene iki kontene. Waktu ngono ya. Heeh. Panen ya. Iki karo budak sing panen. Iya loro ya arep panen. Iki nggo endi to kok iki akeh. Kuwi cepakno dhewe karo Mas e. Bisa gak tenggo kan. Iki sak meneh iki sepiro Mas? Sing sak kolam iki. Iki sedikit hampir 10.000 ya. Kurang. 10.000. Oke, biyen ke paten ke to. Ning ngene sapa? Klik ya. Oh iya. Nah, Jadi wong kadang dikira kok cuman konten, aku berpatah itu cuman konten, cuma singkiraman kamu. Tapi emangnya kenyataan juga kabeh pasti. Nah, sistemnya kok ini. Ini malah terlalu kurang. Gitu. Betul. Iya lagi lho. Wah. Sampai pek koyo ngene lho. Kayak ngene bro. Piye Ben, wingi ngene iki matok ora? Wah, wis kok waduh kawal ning ora dadi. Masa. Kancaku enak Mas ngene iki, Pak. Ya ora tau gak dadi. Ya paling kemungkinan aslinya gak jadi, tapi dia kokono nyerang. Aku dhisik awalnya gak jadi bodoh. Tapi kan tak sinau. Kadang wonge gagal pisang pindu malas. Iya, Mas. Nah, aku kan gagal pisang pindu tak sinau nih. Supaya berhasil iki piye? Pas sampai awake dhewe iki apa macet di tengah jalan. Iya. Dia tetap semangat kan dia pemula. Iya. Ojo nyerah. Iya, Mas. Jadi awake dhewe iki belajar saka pengalaman. Pengalaman pisang pindu kalau salah ya supaya bener piye lah carane ngopani dengan bener. Jadi dengan baik dan benar. Kalau masalah keuntungan rata-rata ya, saya menggunakan pakan alternatif, keuntungan per seribunya rata-rata 300 sampai 400. Oh, 300. Jadi daging giling ya, kami menggunakan alternatif